Sebab permangkalan itu pahitan soko mantri bupati uko kuih nenek mati harus tahu madu kosul sekali lagi tepuk tangan kamu himbong semua benar tepuk tangan sorak Riko pinongko warang katinsun Riko pinongko tumpuli projo Mula Dino ini masih panabung Kui main dulure dewi nong keluargane dewi selosiramu ojo ngarep-ngarep ya kuwi isine bensin ya dua saged pengadem sedulur lu tak tulis tulisan maneh dulur karo duwe apa du ojo mirang-mirangake Sang Maha Prabu jagal api dulur karo
jelas abot dulur. kok saged sinuwun. Ning dulur sing akeh duwite lho, lah kok ngaten. Oh, niku kangge sate mawon to sinuwun. Curit-curit tau. Awake, bau. Kok bau-bau ini. Wah. Niku wis cakeme kece sinuwun. Cakeme kece. Kembang sing mentarang kita wujudane tontonan. Bisa aku tutup aku tutunane bocah cilik-cilik. Laras tahu paduka sinuwun. Sudarawati Sudarane Ngro. Tepuk tangan tepuk Iki lho kembang sing mentarang lah. Laras tahu paduka. Diajeng. Sowane para putri-putri praja Gembong sing mentarang tapi matur diajeng. Kados pundi Kang Mas? Sowane para putri-putri Gembong sing mentarang dina iki diajeng. Dalam kelawan datang para putri Kang Mas. Menika kalih sing sambi kala. Ananging boten kathah lupa betika katur Kang Mas. Gembong sing mentarang. Halo. Satu kali lagi. Pawartano dulur-dulur ngene iki. Nek duwe hajatan apa wae, cukup ngundang Gembong sing mentarang pimpinan Bapak Gatot tepuk tangan sorak. Jalanane apik, langgapane murah. Laras. Kene diundang. Wah, ini maksudipun pripun sinuwun? Maksudnya diundang ini jalan ora sedes bayar, bayare engko sore wae balik. Wah, ngaten sinuwun. Sampun boten yang kaya kesoan kula sinuwun.